ada sesuatu untukmu, Ayah. Iya. Ayah Karyanto. Asem kok tenan. Cium-cium gundulmu kowe. Cium, cium, cium. Kowe Telak no, Pak. lah iya ngira ora telek. Ayo. Jejer lan wong ayu. Dah salah. Alah, Gentenan kok ya. kaget aku. Karo tok kene ya kagete dodok kaget kene. Oh mbok umume ae, Bri. Kaget kaos kakine nganti mencelat. Pedok saiki. Besok kapan upamana nah kedah. Lanang. Kurang dhuwur kok nek ndek nggo dolanan bocah lho rada munggah. dhewe ditimbali karo panjenengane Bapak Haji Giarto. Iki lah truk daleme. Iya. Wah jan wes luar biasa menika. Gudang kayu ya truk iki ya truk. Iya. Ning luar biasa. Wah jan. Apa saka kidul tekan lor kono iki dawane
50 meter. Ya, terus ambane aku ora weruh. Ya. Ora weruh kok sebutke. Weh lah ya mbok menawa ku ya to. Lah iya Nderek Mangayu Bagyo awit sampun dipun wonten inggih menika tasakuran dalemipun Bapak Haji Giarto dalasan keluarga ingkang enggal. Ya, Tru? Ya. Mugi-mugi tambah rezekinipun panjenenganipun Bapak Haji Giarto sekeluarga dipun maringi kesehatan. Amin. Rezeki ingkang barokah, rezeki ingkang melimpah ruah. Ya. Ya nek rezeki ngono kuwi ya wajibe disyukuri kok ya, Tru. Ya. Mergo kepara ngendikake wong nek mensyukuri kenikmatan kuwi bakal ditambah. Bola ya ngono. Mbok kuwi lara, mbok kuwi sehat kudu disyukuri. Ya. Kaya Bagong kae lara takon bersyukur mergo gong wong kuwi nek nikmate disyukuri bakal ditambah. Lah gandeng kowe saiki lara, kowe bersyukura men laramu ditambah. Gundulmu kuwi malah dipancal raiko, Tru. Ya ora apa-apa. Ya. Kegendingan, Tru, tetembangan suka. Nedha, suka pari suka. Iki orang klasik sik, orang ngrawit sik. Ya. Mergo ana bintang tamune. Sapa? Mbak Mimin karo Mbak Apri. Ngono. Karo Mbah Waloyo. Lah mau urung ketok kaya mbedunduk eneng kono wajan wis ora. Ya ora apa-apa. Lagi iki Truk gara-gara nganggo bintang tamu aku. Ya luar biasa tenan. Pak Haji Giarto ya wis ora kurang-kurang Pak Haji Giarto ora. Intine lomo ya. Nanggre nyawer ngono 500. Ya, mesti sing dikersake pepeling. Bawane Pak Jadi, biasane ngono. Boleh ya. Ning kok bengi iki urung ya? Urung. Ya ora apa-apa mergo urung wayahe kok ya. Iya ya. Ket mau kok nene urung ana lung ngono. Ya ora apa-apa. Monggo Mbah Waloyo jumeneng. Kalian nggih, kalian Mbak Mimin, kalian Mbak Apri. Ya. Kene Nduk Cahayu anakku. Niki mau ketemu teng dalan apa? Wah, aku ki momong anakku loro ki nek ora tak kon mulih nu ngetutke truk tekan ngendi-endi jare bocah. Putrane. Ya. Wah, jan yo. Niki sing cilik iki malah ngayal banget, malah isih arep malu. Lah kok ngayal Pripun? Nek yahene iki ya mulih ora terus nang ndi-endi. Nah biasane yahene iki laris-larise, Mas. Aku to Pak Rekakku, jenenge aku umurku ya wis rano meneh to. Karepku sadurunge ketekan sing ayu-ayu kuwi aku mangkat sore Lah iya. Malah ger mulih masuk angin blas ra ono wong ngenyang. Lah iya bener ya iki laris-larise. Lah iya wong ki lapok pane ya niki. Denger ning Sarasem, ayo ge mangkat wae aku ngono ora sah nang kene aku. Kok ndak malah katut motor tangki meneh aku ngono. Pak, mongko tangki sedot WC. Lah iya. Timbang seki badhe terapayo apa dikersake bapak piye? Wah ya ora usah ngono kuwi, wong bapakmu kuwi dhewe ora ketang rusak. Mbok ya njaga perasaan. Kowe iki rak wis duwe to. Sukar. Sukimin dan awas. Sukimin dan Karyanto. Kok bapakne kok sepi piye to kok le? Neng ngebis wae. Karo bapakne kok lek ngabane kaya ngusah apa. Ning Pak, aku karo sampean ya mongkok bombong lho. Nek panjenengan kan piyayi mriki. Lah iya. Kula karo Apri jeneng luar biasa lho, matur nuwun sanget lho. Lah ngapa? Pak Haji Giarto menika matur nuwun sanget lho. Lah piye? Lah nek nggon GBHN kae, fakir miskin dan anak terlantar dipelihara negara. Negara. Beliau ya luar biasa. Ya, luar biasa nih. Banci dan waria liar dipelihara oleh Pak Sugiarto. Lagi jenenge Kuwi diopeni ditangkap ya. Lho nek arep rawuhke bakso imah ya kelakon. Lah iya. Arep rawuhke cak lontong ya kelakon. Ning nyatane seniman tradisi kok. Iya. Mbah Waloyo. Diopeni. Kowe aku mau kanca-kanca seniman liyane ya Lah, nggih. dirawuhke rene. Nek ra tresno budaya 2 tahun setengah tiarap lho, Pak. Ngemut lem kastor. Dadi nek ngantek kula turun ke jalan nika Pak Giarto ya melu berdosa Lah lho. iya no.
Mulane ngene Pak Giarto ki le ngundang kowe karo aku ora mergo apik ning mergo welas asih. Nah, Mesakake. Mergane prejenganmu ki menarik iki lho, Le. Kaya tunggak jati. Tunggak jati. ora tunggak. Tunggak jati kok menarik ya tangan. Kalau ini pengajian empun, Pak. Wis. Dadi ini agamane ya kecanda, Ya. seni budayane ya kecekel, ilmu agamane ya Luar biasa. lumadi, ya ta. Pokoke ngabehi. Dengan agama hidup bisa menjadi lebih terarah, Terarah. dengan ilmu hidup bisa menjadi lebih mudah, dengan seni budaya hidup bisa menjadi lebih indah. Indah, terima kasih. Terus iki acarane pirane Bapak Haji Giarto ki Nggih. ngresmekke GR. Apa GR nggih? apa? Gedung dan Rumah. Gedung dan rumah. Nek bengi iki aku rada kuciwa kok, Pak. Lah ngapa? Lah apa? Lah sinden-sinden ngagem kerudung jilbab kok aku ra oleh ya, Lek. Lanangan Lanang kok yo. Aku agak Wedok ngono kok. sembrono. Lah pripun? Kok ditarik lho. pri, Piye? nek jilbab kowe ra etuk. Ning nek ger kudung ngono ki to, jane ya ora apa-apa, ning tujuanmu kleru kok. Lah Piye? ngapa? Nek beliau kan belajar untuk syar'i. Heeh. Nek kowe nggo nutupi kala menjing, ya kleru sih. Lah iya. Kleru lah. Iya. Ya kabeh iki ana fungsine Lah, dhewe-dhewe. nggih. Nek sing kaya sliramu kuwi sepisan ya nggo jilbaban men kaya apa ya jenenge muslimin dan muslimat. Pokoke sing wong sing tekun banget. Sing ping telu ya nggo ngudungi kala menjing kuwi mau. Nggih brongsong. Dadi men ra ketok nek munggah medun, iki Pak Haji kok ngalor ngidul kok repot men ketok. Pak Haji mboten sarepot-repot lho Pak. Ora ya kaya pambuti lho. Sampun ditimbali mawon kula pun mongkok ra sing manah kula lho kudu ning iki benake kemul lho. Terus ampun repot-repot lho ampun diliwati kanca-kanca lho. Iki cara nggon anu nggon apa itu? Mulai wis mulai. Mulai video kae ta. Iya. Kowe engko ora oleh kondur. Eh? Pak kersanipun Pak Pak Giarto. Giarto sampean tetep ning kene lek Oh iya men. kok. Ada Direngku dia apa? sedulur. Lah kok ngewangi blandong kayu. Ah. Kok sopire ngono. Ngawur. Nggih, Mas Petruk Nggih. kali Mas Gareng. Nggih. Pokoke anak kula loro sing kula omong pun dugi mriki kalih kula. Walah nggih. Niki enten pamundutan mau Nggih. kathah keng Kenapa? para sederek-sederek niki wawenten sik tak golekane amplope mergo wis ketumpuk ning mburi. Nggih. Nggih. Ben nganti ketemu sik. Nggih menika kathah. Iki pamirsa sing isih nang kene iki pamirsa inti. Nggih. Nek Kok Penikmat inti wayang. niku pripun, Pak? Lha sing gatekke wayang nganti esuk Penikmat. Lah, nggih. Penikmat. Calon-calon kiai sugih. Ngapa? Lah wong apa jenenge lakone wong Jawa kuwi ra anu Gede prihatine. Gede prihatine. Nggih. Iki enten pamundutan. Apa kuwi? Ngersakaken kadung tresna. Kadung tresno sesideman kalau wau wonten Nggih, panggilan wonten. iki, wonten Ya. panggilan. PDNKN Kenapa? Napa niku? Bodang kuning jaremu PDNKN. Wo lah nggih. Niki kadung tresna kersane direncangi kalih Mbak Nggih. Saras. Oh, Iya. Oh, Kadung Tresno sing ngewangi Mbak Saras. 808. Kok nek kowe wong loro ndak ora cepet rampung dadi wong Mbak telu. Saras karo Mbak ora waras. Kok ora waras. Saras ki kan sehat. Ayo Nduk, Cahaya Zu. Aku jengkel ki aku karo Saras. Lah ngapa Lah, ta? Ya dhewe kalah ayu karo sing asli to. Lah iya kepiye wae nek sing palsu ki to. Nek kira ayu. Lah iya. Nek kira cantik ya kene. Heeh. Tole Yusuf ra pareng nakal lho, bunda ning kene lho. Kalah kae. Lah bunda ning kene lho ra pareng rewel lho. Asuti. Nek pas Duwe bunda kok ngono ki malah ora gampang pilek bagi kok kemantok. Penak-penak. Ora lir ngono. Aku prihatin lho dibalik kesusahan panjenengan aku yo ngewangi nang omah ki yo gentur tapaku lho. Ora lir ngono, aku megah ngopenine. Berarti kowe dhisik ya dimiki bunda le. Ora. Dimi ngomong iga-iga apa kowe mangan. Sembrono. Pancen pas meteng kuwi awakku rada kuru kae. Rada susut dadi balunge ketok iku. Meteng kuwi ning cengel kok ora ning weteng. Kayak ora meteng. Lah, Uno. Ayo Nduk. Waraken. Ya. Dibawani. Dibawani. Ya, iki isih suwe wektune. Ya. 4:30 bubar ngono. Rina wangi dadi ati Wong iki ra ndek ra
mikir utang ya iya. Kok rino wengi mung mikir ati. Ya aku nek mikir angsuran ngono ya. Berarti atine loro ya. Kok saged kalih? Lah rino ya ati wengi ya ati rek dadi atine loro. Yo Mbak Apri. Tanpa tanpa nendra. Wah. Latihan swara kaya ngene iki nek arep kaya anakku wedok iki kuwi ana latihane. Apa, Mbak? Kowe nang terminal makelar bis Jakarta. Kernek. Di Apri menika poweripun luar biasa. Ya. Ya sok kadang mikir didohke ya nok, ya sok cedhak. Alah. Alah kowe lek ngajari iki ya kleru kok mimin. Lah nggih ra sok ado sok cerak. Lah ya nek ngolah swara ki ora mung didoki dicerake. Pripun? Iya nek kuwi menambah eko. Gobagabeke. Kayung yon marang slirane. Mas Petro, Nun. sampean tak kepengen krungu suarane anakku sing kono apa? Wah, sampun blenger kula. Mimin kuwi lho, Mimin men nyuwara. Nggih, Pak Dri Mimin. Kok Pakde to? Mbok diberi kesempatan. Iya ya. Kok ora. Iya ya, Lek. Kok lek loro bunda kok lek. Asa gelemku. Ayo Bunda. Ayo, Lek. Anak-anak bentar ya, aku nyanyi dulu ya. Iya nek. Anu, lho Mas iki Mbak Mimin ki ora patek ayu ning nek dienggo apa gelem anak ngono langsung metu 13. Wong terwelu. Ora kok. nggo anak. Kaya gendari ane. Tansah kumawang neng mitra. Kuwi jenenge penekanan. Penekanan apa wong kuwi keleleken Nek sandal. bahasane keren pressing. Pressing. Mana yang harus ditekan, mana yang dibiarkan longgar. Nah. Suara ki sok power, Ya. sok rada alus, nah, Sok sok los. ada penekan los. Lah los. Kadang dinet ngono ya iso. Ati kadung tresno. Trik, pakai Trik. Trik. nek swara ora patek tekan ki mikir dingisorke. Nek ra ngene iki, suarane rampek. Mikir rusak. Wah, sise penyanyi iki. Nek ra ngene. Ayo men menutupi anu no lho. Iya. Kuwi jenenge Iya. modal licik. Lagu lama, padahal pas sampe Ayo Bu Saras. Ayo busa. Busa. Lah busa rasa ndang. Liyo hamong sliramu. Aku kok kaya krungu suarane Apri. Kangen aku. Kula Mas Bagong. Halo Mbak Apri. Halo Mas Bagong. Pripun kabare? Waras. Pinaringan sehat. Alhamdulillah, semanten ugi kula. kula ya sehat Mas Bagong. Aku sehat karepmu ra ya karepmu. Ya ora ngono kuwi to, G. Banjine BG. baciladan. Sing adil kowe ya anakku lho aja sembrono. Ah ngepek. Bapak Lho, jenenge bapakmu ki menono sing ngopeni melek sewengi bodhoten kancane celiramu ki. Ora lir ngono lah Semar polahe ra karuan. Lah bansi. Ayah, Ayah sapa? Ayah. ada sesuatu untukmu ayah. Iya. Ayah Karyanto. Asem kok tenan. Cium-cium bundelmu kowe. Cium. Kowe iki do tenang lah kowe iki arep gelut iki glugu padha glugu ora apa-apa. Ayahmu ki ya berinen kesempatan, dia ki ya puber kedua kok Wah. karepe. Kita ayahmu ya dokoh le.
Gaya saking arep owah ya kepiye, arep geser ya piye, dadi ya pasrah bongko anu apa Mas? Alah kok nek kula kono penak Mas. Ora apa-apa lenang karo lenang kok. Malah kon kewang nduk sumur barang gelem. Lah iya. Kok nek mangsa rendeng udan barang benake gendeng ya manut. Ning bapakku dadi saiki gaweane ringan. Engko bapakku ki glidek ning toko. Saliyane kuwi kan ngomah ya ulur-uluran. Dadi bapakku iso akon kuwi lek Sukimen kuwi kan mongko tur ngomah kurang tukang. Lah kuwi mongko lagi renovasi ya, Truk. Iya. Ya. Saya mau. Bu Saras. Ayo terus Duk. Satemah lara asmara Pancen mendo. Loro asmara. Ya. Langgami Yo. pun. Selamat was katon tejani yen bom berangkatan mencerah aduh mirah ini sindawangatan abah seni yen kesanggup bimbo paton nyoto jati kamrak hati aduh Awas Maido. Ya mongi aja Maido. Ana pamundutan Napa? saking Pak Haji, Pamangku Hajat. Pak Kaji. Nggih ngersakaken rujak jeruk Oh, ingkang nggih. pareng nyekar Nduk Mega. Oh, nggih. Terus Mimin karo Mbak Saras bekso. Nah, Apri dadi disele. Kewalik. Iya. Mosok kon aku terus. Lho, anu Mas Jang ngomong piye? Kualik jare. Aku iki ngendikane Pak Haji lah kon prank dilicipi wedi sok nang. Ya wis, ya wis. Ya wis, ya wis. Ya wis, ya wis. Ya wis. Pak, arepe apa, Pak? Pak, iki piye lho Pak masa aku dadekke diesel ki? Ya ora apa-apa to nek kowe mangkel gek mati disele malah medhor. Ngono kok bingung to kowe. Aja dolo-olo anteme wong loro. Ditampa sik nyala. Ditampa sik. Matur sembah nuwun. Mari iki nggak dipinangani. Oh ya dibuka men transparansi. Bismillahirrahmanirrahim. Ora babakan oke sithike. Ning babakan apa? Berkahe. Babakan jumlahe. Berkah lumintu nggih Pak. Nggih lumintu ki ajeg terus menerus. Nggih. Nah, nek cara wong ibadah istiqomah. Nggih. Nah, alhamdulillah tukon babak tukon pilih selaris. Kok laris kok konoan ki lho. Kuwi dhuwit kok tok piok-piokke nang pawuan. Kok pawuan kowe to, Pak? Kok pawuan lho. Lha apa? Sembah nuwun. Iki dibalekke wae. Kok dibalekke lho. Lah aku mbok kasih kan diparingi karo Pak Haji to. Heeh. Anu nyem sewu Pak anu dibuntu Kene, kene, to, kene, Pak. Ojo. Sembah nuwun berkah. Ramalan ora mari. Bu, sembah nuwun. Alhamdulillah ya Allah. Angger diparingi iki terus basane kaya diayak.
Ayak piye ta? Aluse ra lok-ilok ora kaya diayak. Tak kira cek cek jelur cek cek. Nderek kedungo sampeyan Oke. Saras mbok Apri aku iso munggah haji kaya penyanpun Pak Haji. Ya kabeh iki ndedonga awake dhewe kabeh kok dadi aku ya kepengin kowe ya kepengin dadi kabeh iki mek kabul ra mung kowe tok. Aku pengen ya Pak. Ora usah karo nangis wong aku dhewe wis meh kok. Ayo. Wong tua-tua ki lucu ya. Lho tuwa sing jenenge Mbah. Mbah kuwi gelar sing paling larang lho. Oh. Lire pripun? Lho kowe dadi S1 ming pirang taun. Lah nek mbah kuwi nganti cilik nganti tuwek lho agek entuk mbah. Kowe agi mbak. Kowe agi mas. Aku kuwi wis mbah lho gelarku wis mbah. Kowe kuliah ning alam donya kuwi wis suwe entuk gelar mbah. Mbah. Golek gelar mbah ki angel. Angele? Tangga kurang nganti mbah wis bablas. Oh. Hmm. Oh, dadi Angel. Mbah, nek itu Mbah niku berarti Diberikan tegese kesempatan. Kesempatan gelar mbah itu gelar yang apa meneh? Mbah Buyut. Nah. Lah. Mbah Buyut itu kaya S3, S2. Nek meng iki Mbak iki padha karo S1, kowe ya S1, S3, S4 ngono iki Mbah Buyut, Mbah Canggah. Mbah Canggah. Mbah Plinteng. Monggo. Sak apike menungso sing umure dawa ning manfaat. Nah iya. Lan saelek menungso sing umure dawa ning ora manfaat malah dari daredah. Nah, kuwi kudu digatekake mula wong urip ning alam donya iki sing penting tumindak sing utama jujur ora kena ngapusi tekun teken. Leres. Nek wong nyebut gawe loyalitas jujur. Betul. dikatakan bermanfaat ki wis bermanfaat kanggo sak kiwa tengene. Ya kanggo awake dhewe barang, Nah. wargane Ngurakapi. syukur wilayah. Karo ndongake penyanyi Bapak Haji Giarto kabeh lembangon kuwi supaya kukuh kuat. Amin. Ndongake ayom-ayom toto titi tentrem. Amin. Manfaat berkah. Manfaat. Ya, Ayo Bu. maju. Nah, kayak mundur. Nah, Ora aku. kuwi penyanyi penjejak. Bacaan desa Lah. Wedok dadi si wedok. Solo. Asik, Pak. Joget, Pak. Diganti kan biyen guru hae wae. Lah ganti apa, Pak? Ya rit apa. Nah, Bacaan Asik.
Nggih, sampun dipun pinanggani. Enggak sak menika rojak jeruk. Ya. Nduk Mega. Dipun Ya. biji wong ayu. Ya, Nduk Mega. Disepoti truklik. Oh, Efek gedang kluthuk sirahmu mantuk-mantuk. Tak kira dangdutan jebul gagu padha kluruk. Efek gedang kluthuk sirahmu mantuk-mantuk. Tak kira dangdutan jebul gagu padha kluruk. apik lho. Ora nganggo turan. Wis. Kaya iringanmu jaman ngamen lho. Ya Allah. Iya. Yo manten ki nek nganten-nganten. Nganggo kerdus kae dikai tali tung-tung. Lewat kaloen ngono kae. Ha. Rawani jen, ayo. Pamundutanipun Pak Kaji Nggih. kaliyan Ibu Bu Hajah Dik Mega Rujak. kapuri ngaturaken rujak jeruk. Ya kayak golek pelem. Jak jeruk. Iya dirujak. Rujak. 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 Bawane sing single napa sing apa? Dol tinuku. Dol tinuku. Manut. Padahal dinuku. Sing apik gandhe wong telu ya dol tinuku. Ya. Aku sing nawake. Nggih. Ayo nak. Ya. Enting-entingane. Nah, kayak wis dilewangi pipil. Ayo. Pipil apa? Lah kuwi recek gawe kali teruske. Iris. Rajang-rajang iris. Iris. Ora iso kuwi lambene kudu punjul sithik lambene. Ming jepret ke ngisor. Kabula. Kawula racik. Rujak. Pan kendhat. Napa, Pak? Ah golek ke dalan. Anakmu lho, Lek. Anakmu lho. Pancen ya ngono kuwi. Piye to? Nek imami ya ngono kuwi ana kudune sing nuntun. Lah kowe nek omah dadi imam apa makmum? Nek salat ya imam, nek dum-duman sembako makmum. Oh iya. Kae ki ora kok goleke dalan. Lajeng? Gur nyenteri men padang dalan. Walah. Ayo, Nak. Aku neng kene ya Dole. Sing wayange ora diobrak-abrik. Tansah sawis. Mungkin Mugi dadi jampi. Rojak iki necer jaruk. ning lambah layah-layah. Nah ya. Ya. Dadi iki kira-kira ki ngecek layak lho Isan. ngecek tetek ora. Layah Lah, lambah-lambah. Gula batu. Gula Jawa aja nggo kae. Gula Jawa. Lombok rawit. Iki panjakku anteng berarti. Nora suwe bapane dole wis teko.
Nduk anakku do beksa loro. Yo. Yo. Ya. Sampun dipun pinangkani. Nggih. Sampun Cek Pak Haji, sampun pinangkani. Pamundutan saking Pak Haji. Nggih, mugi dadosna panglipur. Amin. Nggih, monggo. Dawuh malih Mas Bagong. Niki wau wonten pamundutan kok sesideman. Nyedam sari. Ya. Ya, ingkang ngaturaken ingkang anu Mbak Niken. Ya. Oh, Mbak Niken. Niken Sia. Ya. Tunisia. Bener. Gentenan pokoke iki kabeh diurut. Oke. Ayo Mbak Niken semeneng. Ya. Aja turu sore kaki. Tuh, ngawur senan. Ayu ipel-ipel ya, Lek. Pri. Piye? Nek nang nggon kameran nggon YouTube kae Niken ki ayu asline biasa banget. Padune kalah sae. Karo kowe ayu sapa? Wedake iki cawangan tak ora gelem nemplek to. Lah kowe ketok apik men ki nggo wedak apa to? Doris. Kowe kene ora sang ngrungokke wong serek atine wong ngene ya. Wedake kuwi baby oil. Wedak bayi. Iya. Gegarane
Aja ganggu to. Nek bagus ki sing mbok Chandra sakmene iki sing lenang dhewe gur Pak Waluya lho. Ya ora apa-apa wong bapakku biyen ning udang aku ya bagus dhewe sak Enek alam iki dunya. yo iki ra apa-apa. Meneng kok ngene ya pahit-pahit ya aja dilepas. Timbang renek. Bagus elek iki sing penting tok pateni lampune iki padha wae. Lah iya kaya. Yo beda kok yo. Wah grepet ngono wis padha. Pri aku disingsoti lho, makasih ya Mas. Kali Sing disingsot iki biasane Aku manuk pancen- lho, kok aku seneng ora disingsoti. aku tuh rayu ya ning kaya ana daya gravitasi bumi tarik menarik iki lho aku. pede men. Dene. Kaya ning sing ngendika lho kono e. Pripun? Mimin ki ora patek ayune jane jan kemeplak. Kemampleng. Kemeplak ki jek mending, Pak. Iya. Temungkak. Lesirku rada dhuwur, Nduk. Ayo, Nduk. Wong nandang asmara. Kayune Pak Haji sing sisih gur turahan kowe kaya ngono kae ya. Gedhe-gedhe, mongko glethek lho gedhe-gedhe kok ngono kae. Kanggo pat tidur aku ya iso ya, Pak. Nggih to Pak Jati. Ku gawe pat Mongko tidur. glethek lho gedhene semono. Ayo Jati. Dale nek ngadeg. Gledek apa urung digarap kae, Pak? Oh, urung Gledeke digarap. gedene semono. Kae kayune Purwo sejati. Yo. Apa mengawakku dhewe niki oper gentosan guru kula nggih Non. Bunda Mimin. Oh lah iya. Oh nggih. Ya lek. Dhewe Oke, maneh. kamera semua fokus ke mimik wajah saya ya. Eh, Jadi di zoom. sarumen to kowe iki. Kok neng mimik iki lho. Wajah lho, Pak, di zoom. Mimik iki rai to. Ekspresi. Duh, dewa, jawata, Garuan. Grup yoan. Nyuwara kok kaya ngono lho, Mbok sing temata ngono lho. Mbok ya Ya, sing ya. malah kaya grendok pelek. Duh, dewa. Lah ngene malah HP. Nah, Heeh. Jawata Tarik, Sis. Semongko. Terangane nek arep nyuwara lanang iki kene dipetel. dadak Lah iya, didekep iya. iki lho. Oh, kurang-kurang anu ya, Elek. Kurang metot iki. Bukan narkus lho. Pak Haji. Ganjele tekan kelek no kok. Kamu wanita diperlakukan dengan halus lembut. Wanita ya sing kok Wanita ini ngene iki wanita. Aku kan contoh anu menekin wanita. Ngono. Engko kelali kowe karo si Mimin ngene engko karo kene tok nggo contoh. Lah iki wedok tenan ora ta? Ya tenan no. Ya Jajali. linu no. Linu linu kaya mangan pelem. Ayo linu. Ya. Saisone lah. Welaso ana mring wa mami. Iki karuan nek mau ki arep nyuwara wedok ning rada lanang dadi kaya krungu wong grendok pelek. Ya demikian. Bunda Karyanti. Piye? Besok kapan katakan Ya pri suara lanang pri rasa sok cantik loh. Lah mau sok cantik.
Yo nyoro lanang. Badar analika. Oh, rasa sok cantik. Kowe nek muring-muring ngono terus malah ayu lho. Aku wonge getapan kok, Pak. Lah ya malah ayu anggere nyuara lanang terus malah ayu kowe. Yo pri, ora sok Ya. cantik. Suara lanang. Lenang no. Yo Lanang. pri, wong yo tetak kok. Kok tetak. Aku dhisik disunat gur dikerik kunir ngono kae lho. Le. Oh lah wong biyen aku ngerti gek kecengkal gek nganggo sarung. Kok dicengkal. Nyen pangestu Pak Kaji Bu Haja nggih. Ming arep nyuara lanang kok dalu dedungo. Kaya arep golek gawean yo. Ayo. Aku gumun nak banci iki suarane asli iso luwih gedhe saka swara wong lenang tenan. Asline gedhe. Dadi tahan kok. Halo, ada Mas, ya Mas. Asal ngono kan dijeluk akhirnya Agus. Ya. Suara lanang sida. Lenang no. Iya, ayo Iya. Kak Panut. Bismillahirrahmanirrahim. Kok asline. Ming arep bawa kaya arep numpak motor mabuk. Ngatur telak no, Pak. Lah iya ngira ora telek. Ayo. Jejer lan wong ayu. Dah salah. Alah, Gentenan kok ya. kaget aku. Karo tok kene yo kagete dodok kaget kene. Oh mbok umume ae pri. Kaget kaos kakine nganti mencelat. Pedok saiki. Besok kapan upamana nah kedah Lanang. Kurang dhuwur kok nek ndek nggo dolanan bocah lho, rada munggah iki, Dek. tanpa Oh, prau sasat sarat ing jalatri tutup lek Ngidem. Ya. ngidam sari as moro Wih lucu lho. Boleh bawa karo merem ki Lampung bawa ngono tinggal kancane ora ngerti mingkari dhewe. Ayo. Gamelane dikukuti wis. Iya sayang. Monggo. Awas maido.
kuwi le nyenggaki. Oh, ngono daweti kuwatir tak lokke. Dilokke pripun? Lah senggahan kok maido wiyaga. Kok maido? Aku apik-apik kok. Oh, arep iki do piye to? Oh, kok nek wong tuwa kok mungkin maido. Senggahan iki sing ora maido ning kena. Ngono kuwi. Ya ndak niken. Kabur. Jalur. Ora ya masuk kok. Masuk Pak. Tunggone waton ngleboni. Siji, loro, telu. Nalikane roe dalu. Ayo ati mangu. Mama sira Mati ora bakal lali. Sampun. Pun dipinangkani niki karo anu Nyidam Sari. Nggih, niki sing keri dhewe. Napa? Nggo penutup gara-gara niki enten pamundutan Sisi Deman. Ya. Ingkang nyekar Mega. Ya, Mega ngadeg neh. Ya. Ayo Mega, sekali lagi Sisi Deman. Ora masalah ngadeg bola-bali ora masalah. Iya. Mun aku ya, Lek. Isih SMP ning wis apa jenenge kreativitasnya itu luar biasa. Nduk Mega ke coba berkesenian juara MTQ. Nah, bener. Baca Al-Qur'an ya luar biasa. Hadis-hadisnya disampaikan setiap pementasan. Ning bengi iki kok beda cah iki, Lek. Bentenipun? Nesu aku jane. Lho, lah ngapa? Sembuh iki perkarane apa aku dhewe ora weruh. Ya sesuk lek ngurus sesuk ora digawa saiki. Lah ngapa ta ya? Wong nesu ki kadang untuk nesu ki jane merajuk pengen diperhatikan. Lah iya. Kadang jadi Kula kuwi- perhatian kecil penting.
Dadi nek wong wedok kok wis pasang ulat ngono ki jane ora nesu. Kuwi mung golek perhatian karo garwane. Disitulah wong pelanang. Agar selalu diperhatikan lebih. Lah, ora mung sibuk golek terus ngoten to. Ora usah gruntel-gruntel golek perhatian kudu diperhatike. Mune kangen wis ngono tok. Asli simpel jane wong wedok. Ngomong kangen. Minta perhatian sama kangen ki sedulur. Lah iya. Mula kuwi. Lah nek kaya aku wis tuwa kaya aku gendah gage-gage nubruk. Lah nek jek bocah semene piye? Anu Lek. sekolah mboten mudeng Sing to. sampean medoki banget e. Wedoki banget. Anane nek cah nom-nomene iki Mudeng sifat wong wedokno lho. ndir sinindir. Ndir sinindir. Penting sekolah sik sing pinter. Aja kaya Mbak Apri dhisik SMKI ra lurus. Lah ngapa? Meteng sik Apri. Loro Lah kok iso? Sakit to? SMKI kelas lurus bedol. Meten dengkule apa piye? Nano. Ya. Wiwitane Ki bengi iki mau para miyarsa disapa kabeh. Nggih. Pemirsa streaming disapa kabeh aku ra dhewe ya wis ora masalah. Aku disapa sing luwih ayu neh sesuk ora masalah jaga. Nah iya. Wah, nah iki rada serius iki ya, Jo. Ah, rada tekan ati. Ya aja cemburu ya waloya ya. Lho ya apa? Aku ki mengestoni kok cemburu piye to. Tak ombe sik. hang derek sang peke Loket mau ojo dideke. Lah iya jeneng wong. Iki anu Luk Jodipati. Lagi merajuk bolake. Kuwi rejane ora nesu kok kowe kok. Terus bagus Lagi nang luar angkasa. kang olah budaya Brenge sing sik gatel banget ki nek isik bung ki glugute gatel banget. Glugute gatel. Terus kira isik bung-bung to iki. Lah iya. Nek awake dhewe kira wis nggo Alah nek omah. kula wis waleh nek kula Malah wis nggo omah walan jali. bung kok nggo omah walah. sawan menyang kutha gedhe Rumah walang. bendera Treska yung Mas Dalang ket mau ekor mripate ki nyawang aku terus ki beri ngene terus dadi ngono ki. Mbok ora kegeden rumangsane. Oh iki karo ning ngarepe Mega mbok kowe iki aja cucuk tumbakan. tumbak cucukan. Diwale nek wis tuwa ki ora apa-apa. Apa kok wis tuwa njur dadek alasan ngopo-ngopo Lho ora anu bebas. kenyataan iku ora alasan wong kualik tenan. Ayo, Nduk. selendang kuning Yang kang saking wukir Mbah kalau ya. Sejene ngono Mega iki bapakne komedian kondang. Kondang kerep metu nang TV-TV ngomong Sinten? sombong amat ngono kan. Sapa Pak RBT to? Mandra. Wah, aja ngono. Wae lah padha sombong amat. Anu karo Calon apa? tangga kok kaya ngono. swara kurang permana ning wasesa Hangungrung marang bendara tias
Trestia pijer ngincangake alis Pangruwating. Ketoke Mas Dai bengi iki kok ceria banget. Ora lho, kelingan sluwe Pak iku pangruwating jagat raya. Terpacu adrenalinipun. Oh, betul. Nyelimur loro ati. Iya. Ing tengah. terus tresno sesidemah Wes gong. apa iki becek Sida ta? Khusus sesideman ora apa-apa ngono. Oh iya, iki sak langgam tok wae aja dindangdutke. Wektune wektune. Oke. Ya. uripon Lho. Mabur Mas Sulis. Matur suwun, Nggih, sampun matur katur. nuwun. Sampun katur menika Mas Bagong. Nggih. Sampun Mas Petruk. Nggih, sampun. Kowe bagiamu gareng, Min. Sampun Mas gareng. Sampun Mas Gareng. Sampun ora sampun sak gelemu. Matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. panjenenganipun. Ya, Mas Mimin, Mbak Mimin kok Mas. Pak Haji sekalian Ibu. Nggih. Mugi-mugi pinaringan lancar, sehat, Amin. Amin. rezeki, kathah berkah barokah. Amin. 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 Nggih, mugi-mugi sedaya pinaringan Amin. kesehatan, pinaringan rezeki ingkang langkung barokah. Mergo sehat menika ingkang utama. Ya, mugi lancar ngantos tancep kayon ya, Le. Amin. Nggih, nderekaken panjenenganipun Monggo. Mbak Mimin kalian Lik Sukimin mugi-mugi nggih kundur wonten ing dalemipun Mimin pinaringan karo Lik Sukimin.
widodo tanpa alangan setunggal menapa tanpa